Halo, piye kabar Rara? Aku ditantang Mbak Rane nggak ada video nganggo poster dungu. Nah, saiki aku pengen cerita gagah bahasa sinta alami antara basa dungu nang Salatiga karo basa Jawa nang Bojonegoro. Aku pengen mangan kar. Terus keluarga Bojonegoro bingung. Mangkara ekspresinya kok ya tenanan pur aku pengen mangan karak. Terus aku takut jebule karak sing dimaksud nang Bojonegoro kuwi karak nak sego basi sing dijemur sing dipeme nak kanggo pakan pitik. Padahal nih Salatiga karak kue kerupuk sing segawe seko sego enak banget karak banyak ya aku tuh kon mau karak sing segawe pita ya Allah dek kue rosian aku ora rosian aku ora ora weruh ketin nah ini kue weruh bora roh apa dalek boleh nek nang Bojonegoro roh kuwi kenal ngerti wis tau reti apa durung nek nang Salatiga roh kuwi roh melihat nek nang Salatiga kowe roh ani berarti kowe rohane saiki apa ora mau rohane apa ora nek nang Bojonegoro kowe roh ani kowe kenal ani apa ora wis mari apa durung apaan aja gue semari siapa sih ngeloro gue semari bodong udah lama layu mau kuih gue ngarep apa gue semari apa durung ya Allah gue ini putih negoro mari kuih selesai mengerjakan sebuah pekerjaan wis rampung bo durung lek garap gawean iki jenenge mari yen nek Salatiga mari kuwi sembuh dari sakit ya lambimu wis digawe bo durung wis wingi wis digawe kok tinggal njupuk lah iya wis digawe bo durung jebule rek yen nang Bojonegoro digawe kuwi dipake lambene wis dipake apa durung yen nang Salatiga digawe itu dibuat kuwi iki sarung kuwi bajumu sarung sarung apa ne sirak aku nganggo jilbab lambene longgar kok isih sarung apa ora sing bolong dibeli sarungnya Bojonegoro aku tiwas pikiranku horor dan gue ditili isek enak apa durung ditili apa nih sih ditili hanya gue ditili isek ditili ini Bojonegoro gue cukup cemono wae. Asline iki akeh banget, tapi wis terlalu tuwa.